Ndung. Aja kaget yen aku sing teka wong ayu. Edan suarane. Belopati pamrammu Prabu Gupala prajuritmu ya wis resik tanpa tilas. Edan. Tinimbang sliramu ketut tak pateni luwih becik manut kalian pun Kakang ya Yayi. Matane lho, matane. Toprak matane. Kene ae lho. Mosok toprak ngantek kejelungup. Ngematke peran Pak sutradara. Peran tapi ya ngantek kejelungup. Mulih tombok ndas malah. Ki ndene sutradarane ngono ya. Kula tenang. Oke, Ayo, oke. dianu. Nganggo sarana ingkang ngono ya. kanggo sarana becik kowe ora glerem. Iya. Senengamu dadi kang kaya mangkene, negaramu dadi Karangabang, bot-bot tresnaku marang sliramu. Saiki sliramu dadi wanita boyongan ya wong ayu. Ngomong piye? Mbok kan ngomong piye Lah dek? sutradarane lara ngongkon aku ngomong. Mbak, sampean ya. Ora bisa Bandung. Aku ora gelem dadi bojomu Bandung. Heeh, Bandung. Lho, Kok kowe arek heeh tok? Kowe muni ngono. Oh, aku muni. Ora sudi Bandung. Oke. Loh. Ora sudi kok oke. Ya kene kan tegas ngono lho, Dari wanita bawah. tegas. apa Bandung kurang sugih? Apa Bandung kurang sekti? No Bandung. Apa Bandung kurang bagus sih? No. Banjur karepmu piye iki? Bocah. Kowe rasa cengengesan Bandung. Masalah guyu larang kebablasan. Guyu kok engsele nganti ujul. Iya. Ora nyawang yen Bandung lagi duka sawangen iki apa, Heng? Iki apa? Aku ah. Lho, pusaka. Kabeh sing tak cekel jenenge pusaka. Iki apa, Heng? Pusaka. Apel ngene lho. Jambu. Oh, matane. Mbok cekuk ning antem untu. Wong ayu, Bandung nesu ngamuk. manut kalian pun Kakang tak boyong menyang. Saya tak kok padha guyune piye. Wah, kowe lah Bati kowe. Bati kowe. ora masalah. Gilan. Manut kalian pun Kakang. Aku gelem mbok boyong Bandung. Nanging aku duwe bebono sing kudu bacane ning bengi iki, Pak. Jaluk amu apa waton ora njaluk mudune lintang lan rembulan ning kudu manut karo aku. Wong ayu Pengen bebono. banjur jaluk amu apa? Abakmu lho, Ora Cok. ngerti. Abape. Nah, diomongnya aku ora gelem rabi karo Bandung mergo abakmu lho Bandung. Sampean gak pisan Mas kok. Kan kuwi iki lambe apa iso barongan. Tapi ngene nih. Aku ora gelem dadi bojomu, aku ora gelem dadi wanita boyongan Bandung. Banjur karepmu piye? Aku duweni bebono. Jaluk amu apa? Candi sewu sewengi kudu dadi ana ing bengi iki ya Bandung. Kaya mangkono, bobote tresnaku bakal tak usadani. Kowe nodi sepira digdayane Bandung Ora Bondowoso. jane ora jongrange aku kok kowe ta. Aja. Banteren nek kowe blak-bluk. Bocah edan. Oh banyak urung Jawa lho. Sik bocah iki urung Jawa. Carane kok ya. Kowe iki bocah edan kok. Ngemong kowe iki. Prowadyo, halo. Hei. Mulai. Lho. Mulai, aja. Iki lho janjine, iki lho janjine. Candi sewu dadi. Tung. Tok. Sawangen wong ayu. Apa sing kok karepe wis kasembatan wong ayu? Edan. Etungen. Oh, Endi to Bandung? Candi Sewu dadi Candine ngendi? Masa wis 1000 pas. Masa wis 1000 pas. Dihitung. Sira lu 400. 200. 500. 200. Loh, kurang sitok 990. Candi kurang siji Bandung aku wegah
tak dadi bojomu. Apa ora kleru nggonmu ngitung? Ora. Kurang siji kandamu, kenepe siji kowe, Congkrang. Nek anu nutuki aku. Oh ya wis dadi patung Iya, dadi patung. Patung bebas. Alah wong wedok wani karo wong lanang. Karo aku dadi Bandunge langsung tak ambung kowe. Mandak patunge ora apa-apa. Ndang kowe Bandunge ambungen mlebu polisi we. Ora apa-apa wani ae aku. Lah, tapi lampune pateni sik. Entang iki. Iki penere ning sendi iki. Iya. Dah, Apa? patung ning kene iki merusak pemandangan. Lah kudune. Angkatan rono. Yo angkatan dhewe to. Aku Masa Bandung. sutradara mbok kon angkat-angkat iki lho. Aku wis dadi rol. Jatuh nong kayak aku lho. Ambruk, Dok. Ambruk. Nah, sik aku tak njajal mic. Entenono kono. Miku rada ora patek penak, ketoke penak iki. Halo, halo. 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 Mik. Oh, jaman biyen mik batok ngoten iki Oh lho. iya ning dhuwur. Mike ning kono. Mik endi? Halo. Mik sing endi ta? Kuwi lho ning anding speaker. Mari, mari. Tok tok tok. Mari, gak ayo ndang wayangan. Lah urung mari kok. Piye, aku iso ngatosne ora iso ngempukne lho. Mari. Masa dikomjet gak empuk. Ora, iki nanas iki nggo nanas. Mari. Tok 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 tok. Tok tok tok. Mbah Lurah nyambut kolore Mbah Lurah. Arep nggo apa? Loh, Ponorogo kondang kolore warok Ponorogo kok. Lah iki disampluk kolor mari iki. Lah yen ora ngono ki engko mandek terus mboke kaget mulih Kowe iki kok. lho, kan kowe iki lho. Kok teles to, Jo? Kita cemplung banyu ae. Heeh. Mari lho. Loh, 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 loh. Awas, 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 awas. Ya. Ayo, ayo. Yo, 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 yo. Atraksi. Yo, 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 yo. Ha. As. Loh, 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 loh. Us. Yo, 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 yo. Yo. Awas, awas, awas. Wah, Jadi le. cincing, cincing iki. Yo, yo, yo. Aja dhuwur-dhuwur. Katokmu suwek no. Yo, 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 yo. Hey. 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 Hey.
Ya, Wis, kowe, iki kowe. wis, iki wis. Sik. Apa? Apa? Pripun Pak Bos? Loh, iki wis duduk niken iki piye to kowe? Iki. Oh iya no. Eling, Nduk. Oh, sik niken, sik niken. Dereng, nikene. Sik, dereng. Lah kuwi kok enek Ah, dhewe duit sik wong loro. Piye to? Engko lek demite mlebu ning kowe apa ning aku ngono lho. Oh iya. Ya. Soale iki demite saking Amerika, Pak. Wah niki. Oh, Dadi dolar angel berarti. tambanane. Ha dhewe duit sik, ayo. Ya. Lah. Ayo padha. Padha jogete, ya. Sapa? Sapa sing atraksi? kowe atraksi munggah jungkir balik. Hai. Hop. Kesane cangkem mosok dipancang. Kowe iki iso menek apa ora? Ora iso aku ora tau penekan kok. Masalah ancik-ancik ki yo pundak mosok cangkem nggih pancatan. Lah sing nyantol kene lho Mas, cang kene lunyu ae. Aku rasa menek lho aku. Ora iso. Musuh niken juk sore joto si musuh iki ditungkai. Lah ora iso menek. Lho wis ombo. Lho. Masalah niken. Yo. Kokoro, ya. Was. As. Lah. Golek sing resik. Ah. Yo. Lah. Oh, pemanasan. Sik. Ayo Mas. Ayo. Karo sampean Mas. Ya. Kowe. Lah, nduk, masuk. Eling, Nduk. Wis tak kandhani wong wedok aja jungkir balik. Nduk. Ken. Jenenge beken to. Ikan. Slumun selamat wiwitan bilahe pungkasan selamat. Nduk, jenengmu sapa, Nduk? Oh, jenenge Mukok. Ken, iki niken ya. Iki Iki niken. niken. Ngesake jiwa ragane niken, Mbah. Gendang alih ya, Mbah. Namine sinten? Bahasane ngono kuwi. Entuk iki demite masuk angin. Jarine kok Amerika kok basane ngono. Anu dahar, Mbah. Nah nekoni gak ngono. Lah piye? Kok malah kethek-kethekane lho iki ya. Oh ya. Nduk, Anu dahar purun. ngalih ya. Mimik ya, saiki ya ben ra anu. Oh alah. Panganan. Oh ngombe. Nggih, ngesake jiwa ragane niken nggih, Mbah. Nggih ndang alih Ponorogan. Nah, ngono. Ngalih ya, Mbah. Selamat, Nduk, selamat. Oh,
Wes mari. Lho. Oh, dadi. Wis dimbarne kae, dimbarne kan. Kan Anu ya, lek dadi kaya KBK kok. Dimbarno kae. Heeh. Wes matur sembah nuwun Nduk Nggih, Niken. matur sembah nuwun Nduk Niken. Diteruske ngono ing tembangan lainnya. Tembangan. Iki wis ditokne wis bene Mas. Nggih, kersane nggih. Heeh. Kamu waras yang ngerusui kancane kowe. Ben ngono ae. Aku tambah nono. Mah, Pak Eko, tambah nono. Ditambane opo kok awakmu? ceguan. Aku tambah nono. Pun kersane ngoten mawon, Pak. Lo. Tansah lewo atiku ngayo Slagaku saya nambahi wangun dasar ayu lentir kuning ora mung kalatiku dadi komeng mesemu setiti aku mesti Asik. Pun mati Pak tiange. Pun kersane. Lho ijik. Pun se. Pun Mas ngesakne Mas ora barbar nyawa karek separo. Wilujeng dalu Pak Eko. Wilujeng dalu Mas Yuto. Kaya iso-iso ngendang. Piye? Bagus. Sik to, ambek kono, Ambekanmu ditata lho, ambekanmu ditata. Ganjelan untu. Kok ganjelan untu? Ambekane ditata alon ae. Aja kaya ngono to, Mas. Kapan gowo modele untune kok Mas. Ra maklum blas Pak Eko iki niki mingkeme kemeng. Mosok ngene dienggo mingkem kemeng. Kemeng pol. Kok kaya iso-iso ngendang dhewe. Iso ngendang dhewe. Nek iso nerokno lambeku ya. Lho ya apa iso lambemu kaya ngene lho kon nerokne. Maksud iki irongane. Suarane. Pak Bambang. Oh iso. Isone kuwi tok. Lah kowe iki Bapak tuku gedang. Lho, bapak tuku gedang. Gedange tak tugel-tugel. Iya. iso Pak Bambang dahar gedang tek kowe. Dahar. Kuwi ngono jenenge gaglak. Kendang ra iso basa. Neh apa neh jajal. Lah kuwi apa iso kowe? Apa iso ngendang kok ngelokne tukang kendang iki lho. Gayan ketok. Lho jajal ndang nyekel kendang nek iso tenan.
Hahe. Jajalan nek iso Iya jajal ngendang. omane ngendang oh piye jajal. Piye Aja mek jajal? padha omong lek omong kan penak. Nek omong penak, tapi sing penting bukti lan nyatane to, Pak. Iya. Ngono lho tengah kene lho. Oke. Iya jajal omane piye? Jajal. Heeh. Bapak Pak Bambang. Pak Bambang tuku gedang. Lho, ya iso. Saged ya, Iso Mbak. yo ane. Alah. Bocah rupane ki truwelu kok. Iki turune jam 4 kluget-kluget. Ya. Lho, iso yo ane. Alah. Kemakine Pak Bambang potong rambut. Iya. Potong rambut. Rambut. Rambut ya. Kuwi ya padha rambute ning gone dhewe. Aku tahu petok. Cengengesan rumangsaku. Kene lho sampean. Mongko mbok ambung. Alhamdulillah Pak Eka. Nggih pripun Mas Ito? Wa syukurillah dalu punika saged sowan wonten ing desa Campursari hebat luar biasa. Warga masyarakate manunggal dados setunggal kumpul dadi siji. Ini menunjukkan bahwa di desa Campursari menika warganipun guyub rukun ayem tentrem ora ana gegeran ora ana tukar padu. Alhamdulillah. Sekabehane niku wau mergo saka kebijaksanaan dari seorang kepala desa Bapak Wahyu Puji Prabowo. Panjenenganipun Bapak Bowi. Bowo. Anu terkenale teng mriki Pak Kades menika sebutane Pak Bowi. Oh ngoten to. Sing ngajeng lenggah. Nggih. Nutupi gurine. Nggih. Nah, sing arep lungguh, sing nata penonton, Pak. Nggih. Sing arep Sing lungguh, ngarep lungguh sing mburi mulih. Aduh, ngawur kowe iki. Sing guri ben apa ben ketingan. Pirsa, Ben nggih. pirsa. Kalih lenggah. Pan iki samenten katahe lho, Pak. Lah nggih to. Luar biasa campur sari dalu punika. Napa melih dalu punika bersih desa pakliran wayang kulit manggon ning lapangan. Iya. Ki enek susahe ya enek senenge. Susahe apa? Senenge ditanggap. Senenge. Susahe bingung golek nggon nguyuh. Wah, beda enek nggon. Sampeyan mang bingung lah kurang akal. Kurang akal piye aku nguyuh ning gurine truk. Lah kok truke mlaku. Wetutne ngene enek 2 kilo. Makane terokno aku. Lah nek awakmu Aku ki toleh mburi wah kae akeh wong aku ning anding wit. nang guri Lah kadung nguyuh trotor lah kok ndase wong to. mripate ra nggo inget-inget Lah kok aku kowe ngingeti iki. mburi kok. Niki rasa hebat yang luar biasa napa melih panjenengane Bapak Kepala Desa Pak Bowi. Pak Bowi. Apa iso kowe ngomong kaya aku Pak Bowi? Pak Bowi. Sing ngasta pusaraning desa, ngasta pusaraning adil. Adil. Kula nek kalih Pak Kepala Desa dereng patek akrab. Oh, Tapi nek teng mriki enten mantan kula, sapa? lho. Bu Camat Sambit. Lho. Masa mantan. Alah Bu Camat Sambit Bu Etik niku mbiyen tau gandeng kalih kula suwi, Pak. Waduh, tuh. Tapi beda keyakinan. Oh, beda agama. Agamane padha. Lah beda keyakinan iki. Aku yakin gelem Bu Etik yakin emoh. Ditolak aduh. Napa karo dagelan barang iki. Bersih desa kalih napa Pak menika? Acara apa kuwi jenenge Agustusan. PHBN, peringatan Hari Besar Peringatan Nasional. Hari Besar Nasional. Kowe ngerti ora sebabe apa malam hari ini desa Campursari bersih desa utawa sedekah bumi dibarengne karo peringatan 17 Agustus sebabe apa Mas? Ben irit. Kok benir? Lah Iki kok piye? tegese dibarengne iki bulannya itu bersamaan. Ngono lho. Oh, bulannya Bulan bersamaan. Suro, Nggih. Muharram, Muharram untuk tahun Islam tahun baru. baru 1445 Hijriah. Nek wong Jawa ngarani wulan Suro. Suro. Wulan Suro niku Suro tegese mesu raga. Raga punika ragangane awak sing rina wengi diragoi niku kudu diragati, sing reget kudu diresiki. Waduh. Iku lho Pak Sampeyan omongane kaya wong ninggal weling.
Ninggal paling untumu pecah kuwi kok. Iki omongan tua, omongan sepuh, pitutur luhur. Kyai Ponorogo, asmane Ponorogo. Pono kuwi ngerti, raga ki awak. Ngerti kahanane awak, ngerti marang kahanane awak. Apa meneh raga ki ragangane. Raga ki ragangane awak sing kudu diragati, sing rina wengi diregeti, kudu diresiki. Ah, mula dianake bersih desa. Bersih desa mulane kagem piyayi Jawa nek wulan sura niku biasane kangge ngumbah gaman. Kok Mas, mesti kok Mas. Kula keris, kula kumbah pas weton kula kalomben jemah pon. Oh nggih. Sampean keris sampun sampean umbah? Sampun. Kerismu wis mbah umbah? Wis, Neng ndi? Dung Banteng. Aduh. Kuwi lah ora percaya aku karo Mbah Lurah rono. Labi. Iki tak idoni lho kowe engko. Ngumbah keris ning Dung Banteng iki lho. Ngumbah keris nuwun sewu ya Mas Mio. Kaya panjenengane Pak Eko kaya aku ki nek ngumbah keris paling ora ki sowan ning daleme para pini sepuh sing pono babakan pusaka. Kuwi ngono jenenge empu. Empu kuwi wong sing paham pusaka. Lah iya ning Dung Banteng sing empuk ya akeh. Ora empuk, Nyok. Empu, rampuk. Lu sing empuk ke? Empu. Angger jeplak rumangsaku kowe iki. Ora tau bener. Ha mulane wong arek iki kejawene dangkal, Pak. Lek Aku ki asline Cina. Ha Cina kok ireng. Nunggoni selep-selepe kobong. Ora Mas. Nggih. Terus sambung rapete kali sedekah bumi niku pripun Mas? Bersih desa ngresiki jiwane lar lan batine supaya ora ana suker sakit, ana meneh sing ngarani sedekah bumi. Sedekah bumi menika wong sing gelem sedekah ora roboh saya bakoh, ora mlarat saya kuat. Oh, nggih. Nggih ta. Wong sedekah niku ora roboh saya bakoh, ora mlarat saya kuat. Jroning sedekah gedhekke rasa syukur. Nikmat marang panguwasaning Gusti sing wis ditampa warga masyarakat campur sari, muga-muga kabeh diparingi panjang umure Allahumma. Amin. Sehat awake Allahumma. Amin. Wonten dalile, Pak. Pripun niku? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Lho, pucet sampean mesti. Mboten ngerti lek niku. Lah ya pucet we. Aku tenah meraiku iki kok. Arep kon go ra indi. Maksudnya aku dalil ngene iki awakmu gak paham. Terus piye? Kowe iki kok trimo nggur perkara ngono ki ndudehke aku misih. Lho. Kok iso modele kok iki mau Sik, dalil lho Mas. Dalil lho ben diartekke dhisik. Sing gedhekke rasa syukur ditambah nikmate mati tikel-tikel. Sing kufur ora gelem syukur marang nikmate Gusti bakal nampa bendu utawa azab sing pedih. Rungokno kupingmu. Nahwu sorofmu juniorku. Edan. Gila. Iki lho penemu iki. Masak ta? Padahal wis apik lho iki mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Wong wabarakatuh. rupane ya celengan kok ya iso suarane. Gowedi men to. Amma ba'du. Alah. Muka dimahmu ki lho ndi kok langsung amabak. Lah aku ku nek kedawan lho malah wong-wong piye Muka dimah. dimahmu kedawan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, korek ya apik. Allah. Sadaqallahul adzim. Sik Mas. Sik ya Allah. Aku ora tau bener. Astagfirullahaladzim. Awakmu ki kirake wis bener, tilawahe wis bener. Isine gak enek. Aku ra iso ngiseni. Aduh, Ya dengan menyebut Wong pola-polae dhewe iso mik aku atap gobekne cangkem. tangane kono malah mike ngantem untu. Kuwi lagi pembukaan karo penutup isenono. Lah nek kleru, Lah nek kowe kleru pengen belajar iso ya paling ora nganggo Jawa dhisik. Ben ora disalahke, ora ana klirune, ora ana salahe. oh iya, kowe sari tilawahe nek no. Ya wis. Kok cengengesan malahan bocah tak idoni kene kowe engko. Kowe artine lho ya. Ya ya. Lho. Apa ki? Sojo dianu le. Iki karepe
Serius Remon Lah serius barang. Awake dhewe siji ngomongne agama, loro ngomongne negara. Kurang bejane iso mlebu hukuman. Pak hukuman lho, Napa mrene niki daerah Ponorogo. Aja sembrono. Gedunge alim ulama, godange para santri, akeh pondok pesantren gedhe wonten ing bumi Ponorogo. Ponorogo. Lha opo eneh wong ngaji tujaidus. Mas. Ayo. Ki belajare nggo Jawa sik lho. Belajar nggo Jawa ora masalah, Arabe keri ae. Bismillah salib salipan nobro ajib. Kiyer diar artekne Mas. Ya. Bis malam salip-salipan nabrak jeep. Biayaan sopere dagang osongan jual nasi pecel. Ada pedagang asongan jualan nasi pecel. Ngene apa enek kulupe ngono kuwi. Kulupan godong jati kausar. Kulupan godong jati kasar. Ora sereten wis ngombene apa lho. Qalu leken. Kolu leken. Sereten ning ora iso ngombe. Coca-Cola Sprite Fanta dan Aqua. Coca-Cola, Sprite, Fanta dan Aqua. Tak jelas nih iki pokoknya. Sodokono sodokene. Bilyat. Aja sodok ana sodok kene. Aja sembrono lho le kowe iki. Aja sembrono kowe. Tapi wis didasari kok, Mas. Didasari, Pak. Oh, lek dhek dong iso. Urung iso tapi dhek pengen belajar. Niki berarti wong apik. Cara tatane basane kok rik ngono wis apik, Mas. Lha mpun sae niki. Nggih. Sing elek kelakuane kok. Sing elek kelakuane. Gene yo ngaku kowe. Nek babakan nyuwun pangapunten Pak Eko. Rono lho kowe iki kok senengane Kowe ra nyawang deloken sawangen. apa? Klambiku gegeden. Gegeden ya ora apa-apa. Cil ditapane ngene kok. Sing ndi? Kuwi lho. Niki luar biasa. Nggih. Bersih desa warga masyarakat Makempal dados setunggal. Niki patut tinulat daerah-daerah liya, Pak. Nggih. Sok kalau mangsane daerah liya menika karo tangga ora nyapa, karo dulur ora akur, perkara wates gelutan, perkara lemah gegeran. Tapi nek warga masyarakat campur sari, guyub rukun, hebat niki percontohan nasional, Pak Eko. Muga-muga kena kanggo barometer untuk Barometer. Wah, daerah liya ya nyawang ning kene. Nek. Gunging panwun katur sedaya masyarakat campur sari sampun melestarikan budaya seni tradisi gelar wayang kulit. Ya. Oh, sampean iso muni ngono wis ketemu karo Mbah Lurah apa urung? Wis. Loh, Mbah Lurah to? Pak Bowi, Pak Pak Bowi. wis pirsa? Pun. Sing ndi wonge sing Pak ndi? Bowi to. Sing ndi? Masalah menika lho. Ora mbok sing spesifik sing jelas lho Pak Kades wonge sing ndi Pak Bowi Kades sing Mbah ndi? Lurah. Lah iya. Lenggahe sing ndi? Menika lho. Ngene lho pamane Pak Bowi. Ha nika kok iso ora ngene. Lah mbok masa ora enek sing nyantolo sitok-sitok. Berarti awakmu durung pirsa. Lah nek kleru. Pak Bowi pengen roh kowe. Endi? Hah. Ya Pak. Ora genah. Pak Bowi yang mana? Iki lho jempol kuwi ngetono. Hah. Jempolmu ning terop no. Iki lho Pak Bowi, weruh ora? Pundi? Seragam dureng iki lho. Lho kuwi Pak tentara. Lah ya mesti sebelahe. Oh iya. Pak Bowi wilujeng dalu. Nggih, pangapunten saged angkat tangan Pak Bowi. Pak Bowi ingkang pundi nggih pangapunten dereng. Lah ingkang menika. Masalah kok ya wireng to tiba. Lho, ngawur. Blangkone karo penadone iki lho ireng. Iya. Memang Pak Bowi nek disawang saka kadoan ketok ireng, Mas. Tapi nek dicedhaki kesorotan lampu. Wah, iya Jan. Apa? Kileng-kileng lho. Glowing kok. Aku seneng kok, Mas. Nggih, kula Niki nggih wau seneng sowan- ditanggap kok. Sowan sak rombongan iki ketara banget
identitas Ponorogo ki genah. Selalu dengan penadon. Kenadon. Luar Penampilannya biasa. penampilan warokan. Nggih. Oh. Napa mleh sejatosipun sedaya menika mengku pitutur luhur lho Pak Eko. Umpamane. Kados panjenengan ngangge blangkon, blangkon menika tegese gamblangne lelakon. Ayo. Ana meneh sing ngarani gawe udeng-udeng iki tegese ben mudeng. Menungso menika nganggo udeng ben mudeng. Nganggo blangkon gamblangne lelakon ben gamblang lakone urip ndamel beskap bisa murakapi. Nganggo jarik tegese aja serik, aja sok kulino milik barang kang melok selak kesusu muluk, nek dudu hae, nek dudu ngeke ya aja meleki. Jarik ngapa kok diwiru? Ciri khas Jarik diwiru, apa tegese wiru? Kuwi aja nganti kliru. Pripun to, Pak? Tangkep Maksudnya sing aja nganti kliru kuwi apane? aja nganti kliru tumindakmu. Wong kuwi ati-lati lan pakarti kudu nyawiji. Nek iya ya ya, nek ora ya ora. selop. Slop. Oh guys, slop. Nganggo slop. Slop. Wong nek pengen slamet aja nganti dolap-dolap. Oh iya. Pinter Sah teko apa ae? kolor. Ponorogo nganggo kolor. Kolor. Wong nek pengen teko apa kang disedya, nek turu aja nganti molor. Oh iya. Tak kira nek nggo nyencang Kok sak ben ora cetuke mloro. lah. Sak cetuke saged tanglet napa sampean? Oh iya. Penadon. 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 Penganggone warga masyarakat Ponorogo. Nasional mengakui bahwa Ponorogo kabupaten yang hebat. Don't worry, selalu tenang dalam menghadapi masalah. Luar biasa. Jauhi narkoba, mari ketawa. Lah. Ngedeni kanca. Ayo terus ya Mas. Nggih. Iki akeh acarane. Acarane kathah para pejabat-pejabat sing lenggah nggih kathah. Nggih. Wonten Pak Pamuji, wonten Pak Komplit. Wonten Nggih, Pak. wonten Pak niki. Kanca kula nggih enten Pak Tegik, Pak Tegik, Pak Teguh. Pak Tegik Pak Tegik nggih. pengecer tugel. Kaget lihat Pak Teguh sing saka PDIP. Nanti Pak Tegik. Anggota DPRD Kabupaten Ponorogo, Mas. Nggih. Pak Pamuji, Pak Misri, Niki Effendi. kala wau Pak kanjenge panjenenganipun Bapak Bupati Ponorogo Pak Sugiri Sancoko sampun WA kalih kula. Piye? Salam hormat dumateng warga masyarakat Campursari dalu punika mboten saged rawuh wonten acara ingkang mboten saged dipun tinggal. Nggih sakmonten ugi nyuwun sewu Pak Eko niki wau sakjatosipun dhateng Kabupaten Ponorogo niku wonten acara ning kula tetep abot teng mriki. Wah, duh. Nggih. Ngebot nih Campursari. Ngebotne Campursari ya Mas. Nggih to ya. Lah kok iso ora rono? Lah aku ora diundang kok. Jangkrik ngomong ora payu tanggapan ngono lho iki. Lah aku ora diundang rono. Lah ngono ya mbok omongne. Niki wau wonten welingan pesen saking pun Bapak Lurah Pak Bowi. Pak Bowi. Nggih, pesen kagem masyarakat tetap jaga kesehatan. Amin. Makan makanan yang bergizi, Betul. ora-orane sing putih-putihan ya dimaem, beras sing didang dadi sego, kuwi putih, Putih. terus telo ya putih, Putih. tembok. Alah kok tekan dindi. Maksudnya sih ora lali ijo-ijonan. Sare-sare, Mas. Sare-sare. Oke, langsung karo genduk Niken Salindri. Beh, Ayo. Niken Salindri. Iya, Niki sing diaturake. diantu-antu para warga Ponorogo nggih sing niki. dinteni. Anggih, caranan carane, caran bedi, Wah, jan. Wilujeng dalu genduk Salindri. Nggih, wilujeng dalu. Ayah Eko. Wah, pripun kabare Cahayu? Alhamdulillah sae. Semoga-moga kekuatan kesehatan
tansah terlimpahkan ning dirimu. Amin. Mboten enten alangan napa-napa saya lancar rezekine. Pangestune. Seorang perempuan yang dewasa lahir batine. Amin. Ya Rabbal Alamin. Semanten ugi kagem panjenengan. Ayah Eko yang paling aku sayangi. Terima kasih Cahayu. Kita sudah dari dulu waktu Cek cilik. Ah iya. Aku cek cilik samene kae pertama melok sampean nganti saiki. Domo Awet iki kok. nome, awet Amin. sehate. Oh iya. Iki mbiyen sing gendongi aku lho Mas Yudo. Nggih. Wah, sing Cilikane nggih sing ngedusi kula bareng gedhe. Bareng gedhe didusi moh saiki. Ayo rumangsa aku kok. Paranono. Mbak Niken Iki kula sehat. tak napa salam-salam riyen kangen-kangenan kali Om Yudo. Oh iya monggo Cahayu. Iya. Dek Niken, walah-walah sehat nggih sampean. Alhamdulillah Muka sehat, munda Om cantik, Yudo. munda ayu. Munda cantik kok. Pengen. Lah aku kok ora. Aku mbok kecup rabies malang. Ngawur pripun sehat sampean? Alhamdulillah kula sehat Om Yudo. Alah, tambah cantik, Alah, tambah masa putih, saya. tambah ayu, Masa lemah gemule. Alah yo ngene iki lho aku lek kadung tepak tanggal iki mesti aku ki lemah lembut ngono kuwi. Kadang yo sakala mangsa yo ndengi jingkrak-jingkrak ngapain saiki lemah Lemah lembut lembut, lemah lembut, lemah lembut. Hei, Nyapa? bempernya. Lah iki ndeleh ndas ya ora iso. Kowe kene anu, Tinggal ning lemari ngono lho ganti ndas truk. aku ke rumah saku wis nisih. Om Yuda. Dek Niken. Sampe mau teko jam Apa? piro? Kula dugi mriki jam 09.00. Jam 09.00. Nggih, sareng-sareng kalian bocah Oh iya, man. mobilnya sampean ndek mau lek ning Iki kula parkir teng cedhak musola. Oh iya mburine mobilku mau ya Nggih. ya. Bocah rewu. Lagi sampun dahar kula. Alah, Rawon. Rawon enak. Aku tak lungguh kene, Dok. Kene Lah, lho. eneng rai dingge peper. Panjen raine kaya bekecap to. Sing salah ya kowe kuwi lho, Lah, kok ndeleng aku? gone ra iso. Ketemu karo Dek Niken iki paling tidak iki sebagai pemuda milenial iki piye ngono cak-cek mak-mak Iya. ngono kok iso. Dik Lime. Lho, kaya jarwo. Pokoknya kalau ketemu Dik Lime terus hatiku gimana gitu lho. Kayak film cacorek kae to iki kayanan. Iya. Oh, Ipin Upin. Oh iki. Sapa jarwo? Wah, saka Jarwo. Yanter keliru. Pokoknya sama Bang Jarwo semua beres gitu loh. Iki dadi sapa iki? Ini Dik Lime gitu. Lah awakmu? Bang Jarwo. Oh. Iya, kamu sopo? Gitu loh. Aku Yudo. Loh. Maksudnya ini kan Dik Lime. Heeh. Ya aku Jarwo. Jarwo. Kamu sopo? Gitu. Yudo. Yudo. Iki Pak Eko. Heeh. Piye iki dadi piye? Iki ta piye? Ih. Aku Jarwo. Ya. Ini Dik Lime. Dik Lime. Kamu sopo? Aku Yudo. Kamu telek. Koncone Aku itu Jarwo to. maksudnya namanya sopo gitu loh. Oh, sapa? Coba Ya. suaranya Jarwo gimana? Dik Lime. Dek Lime iki apa? Anu pacare Jarwo. Ya, kamu namanya Dik Lime. Gitu. Aku pacare Jarwo. Lah Iya. pas Jarwo liwat enek pitik, suara pitik. Piye suara pitik? Pitik jago ya. Semua. Iya. Semua beres karo sama Bang Lah lah Jarwo. pas Jarwo mlaku-mlaku. Lah kok ana kirik liwat, pasu jenggung. Ya, sama Bang Jarwo Kok iso itu apik hasilnya. iki to karo asune. Timbangane iki piye yo? Asem ke. Mosok apik. Digandeng, digandeng. Wah, aku pamane iki pacare Jarwo. Oh, dadi aku pacare sampean. Wah, aku mlaku jelalah enek pedus. Lek, wedhuse cilik apa gedhi? Cilik, cempe. Mbak. Nek Sing gede. Mbak. Di. Kok meh padha ya ya. Sik. Lanang apa wedok? Lanang. Bu. Oh, iki wedhus lanang. Bu. Nek wedhus wedok. Wedok. Mbak. Biasa. Oh, biasa ya, biasa. Nah, wedhus lanang? Wedhus lanang. Bu. Oh, iki wedhus lanang yang wedhus wedoke ram. Aku mumpung gandengan. Heeh.
condronen. Lho, njaluk dicondro. Iya, Pak. Wah, sampean mlaku saking mriku Mbak Niken. Mriki cobi. Mlampah wong loro. Mbak Niken. Dawuh. Monggo mlampah. Badhe nguak batang nggih. Nyondro ki manten. Lho, piye ta kowe kowe? kok kene niken kok kono kodhok ngorek kok kono. Ngene tak warai. Kaya Kodhok isa. ngorek tuk tuk kowe kok kono. Ning ning nong nong. Kowe ora tau ngerti wong bagus to. Lho, lambe sampe marmut iki lho. Ngenyek lambe ngene kaya marmut iki lho jare. Sampean ngenyek lambe kaya marmut. Ora duwe lambe agar runtuta modele. Gisile rata. Kowe roh nek iki numpak sepeda motor. Piye Nyapa? Mas critane? Lambeku kok gendul kena angin. Piye suarane? Kuwi nek alon. Alon. Tapi nek sepeda motor mbok gas Iya, banter. terwer malah lambeku buka biang pak. Lambe kok iso. Gila. Dirayu ketemu Gila dengan nih, Mbak. sik, mau Nggih. tak permasalahkan. Napa? Dane awakmu muni pakai dane gidale lek ya kon dindi. Gila Ayo, nih. piye? Lah iya. Wong kok iso ketemu dengan Mbak Niken paling tidak kamu harus merayu. Tapi lho, situ Nah, kodek toprak boleh, nasional juga boleh. Lho, aku iso sembarang kalir lho iki. Wih, apa kuwi? Wah, kentongan. Oh, kentong. Cangkeme dienggo apa ae kok kena. Pijan iki kentongane ra iso ra nggae ngono, nggae untu ngene lho. Bocah edan. Kebanteran. Ki sesuk mulih tekan ngomah mesti dandakno cangkem iki bocah iki. Wayangan ora enek BPJS e. Mulih tekan ngomah Niken yo dandakno cangkem. kurang ajar mosok yo Lah Pak kentongan Pak jare Pak Dewa. Ora muni iki. Iso lho, Dek. Nggae untu ae no. Coba piye kentongane mau? Ora penak ngene lho. Tapi kurang banter sithik kan. Wis tak tutukane dhewe. Wilane ambune jenda enak banget. Kuwi genep sesasi kira entek kan untune. Genep sesasi untumu rono we malehan. Apik. Ayo, Sida toprak apa Ya ora? itu. Tuk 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 tuk. Ya ta. Aku dandanono ben kaya Bandung. Ya. Kok kowe omong-omongan sik kok tak dandani. Wong ayu. Ayo. Apa kok kaya bal-balan? Wong ayu. Sik ta Hop. Iki ceritane apa Lakone apa dhisik? Apa? Kok iso? Gawa petik pisan ngono lho, Nduk. Aku ki lek dadi apa Kang Mas? Kowe iki jonggrang, aku Bandung Bondowoso. Walah dudu Sri Tanjung. Dudu. Dandani sik to, wong Aku didandani. goblok ora. Mbok sing apik ngono. Rupane malah kucing kaya kucing anggora. Anu, kok kucing anggora, kucing Persia. Iki engko toprakan lho. Tapi Lakone tambah wos tenan. Bandung Bondowoso. Ki role lor larang. Lor larang ini. Lor. Lor. Dadi kocape iki jonggrange ndak gelem kok rabi ngono ya, Mas. Nggih. Ora gelem ora Ora sudi. gelem. Heeh, terus njaluk bebono apa? Bebono. Nganu, Candi Sewu. Candi Candi Sewu. bayi sewu. Lho, lho. Candi yo bayi. Wah, lah mau macake kok temen-temen to. Lah nggih kersane rupane ben malih, Pak. Nah muli penan ki lho mbok yo diingeti mripate. Ki dandani piye to, Dok? Wis ta sing penting percaya nek kowe iki nang kene dadi Bandung ngono lho. Iya. Saya nang. Ketoprakan kan kudu maca ya Pak Ya Do. macak to. Dan raiku nang kamera kaya badut. Sik, Nang. bapake jonggrange sapa jenenge, Mas? Bapak Jonggrang nggih anu to nek gak salah sinten, Pak? Apa to ya ke lari. Prabu Boko. Prabu Boko, Pak. Sing dipateni Bandung. Sing dipateni Bandung. Ki sida paksane Ora Ora ngangge. nganggo ya. Heeh. Bandung. Bandung Ayo, Nang. Bondowoso. Aku. Wong ayu. Ora mbok tuk kok Walah. tuk tuk. Indung dong. Ojo kaget yen aku sing teko wong ayu. Edan suarane. Belopati pamrammu Prabu Gupala perjuritmu ya wis resik tanpa tilas. Edan. Tinimbang sliramu ketut tak pateni luwih becik manut kalian pun Kakang ya Yayi. Matane lho, matane. Toprak matane. Kene ae lho.
mosok toprak ngantek kejelungup. Ngematke peran Pak sutradara. Peran ya peran tapi ya ngantek kejelungup. Mulih tombok ndas malah. Ki ndene sutradarane ngono ya. Kula tenang. Oke, Ayo oke. dianu. Berarti ki Nganggo Rama sarana Sudrah ingkang- meneh ngono ya. Kanggo sarana becik kowe ora glerem. Iya iya. Senengamu dadi kang kaya mangkene, negaramu dadi Karangabang, bot-bot tresnaku marang sliramu. Saiki sliramu dadi wanita boyongan ya wong ayu. Ngomong piye? Mbok kan ngomong piye Lah dek? sutradarane lara ngongkon aku ngomong. Mbak, sampean ya. Ora bisa Bandung. Aku ora gelem dadi bojomu Bandung. Heeh, Bandung. Lho, Kok kowe arek heeh tok? Kowe muni ngono. Oh, aku muni. Ora sudi Bandung. Oke. Loh, Ora sudi kok oke. Ya kene kan tegas ngono lho, Tegas, wanita Wibowo. tegas. apa Bandung kurang sugih? Apa Bandung kurang sekti? No Bandung. Apa Bandung kurang bagus? No. Banjur karepmu piye? Bocah. Kowe rasah cengengesan Bandung. wah, Masalah guyu larang kebablasan. Guyuhe kok engsele ngantek ucul. Iya. Ora nyawang yen Bandung lagi duka sawangen iki apa? Iki apa? Aqua. Lho, pusaka. Kabeh sing tak cekel jenenge pusaka. Iki apa? Pusaka. Apel ngene lho. Jambu. Oh matane. Mbok cekuk ning antem untu. Wong ayu, Bandung nesu ngamuk. manut kalian pun kakang tak boyong menyang. Ora! saya tak kok padha guyune iki. Wah, kowe lah Saya bati kowe. Bati kowe. Ora masalah. Gila. Manut kalian pun kakang. Aku gelem mbok boyong Bandung. Nanging aku duwe bebono sing kudu pacane ning bengi iki, Bandung. Jaluk apa waton ora njaluk mudune lintang lan rembulan ning kudu manut karo aku. Wong ayu Pengen bebono. bandur jaluk apa? Ababmu lho, Ora Cor. ngerti. Ababe. Nah, diomongnya aku ora gelem rabi karo Bandung mergo abakmu lho Bandung. Sampean gak pisan Mas kok. Dan kuwi iki lambe apa iso barongan? Tapi ngene nih. Aku ora gelem dadi bojomu, aku ora gelem dadi wanita boyongan Bandung. Bandur karepmu piye? Aku duweni bebono. Jaluk apa? Candi Sewu Sewengi kudu dadi ana ing bengi iki ya Bandung. Kaya mangkono, bot-bote tresnaku bakal tak usadani. Kowe nodi sepira digdayane Bandung Ora Bondowoso. jane ora jongrange aku kok kowe ta. Aja. Banteren nek kowe blak-bluk. Bocah edan. Banyak urung Jawa lho. Sik bocah iki urung Jawa. Carane kok ya. Kayak kowe iki bocah edan kok. Ngemong kowe iki. Prowadyo, halo. Hei. Mulai. Lho. Mulai, aja. Iki lho janjine. Candi Sewu Tung dadi. tung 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 tung. Tok. Sawangen wong ayu. Apa sing kok karepe wis kasebatan wong ayu? Wah, edan. Etungen. Oh, Endi to Bandung? Candi Sewu dadi terus Candine ngendi? masa wis 1000 pas. Wis. 1000 pas. Dihitung. Sira lho 400, 200, 500. Loh, Kurang sitok 990. Candi kurang siji Bandung aku wegah dadi bojomu. apa ora kleru nggonmu ngitung? Ora. Ora mungkin. Kurang siji kandamu, kenepe siji kowe, Jonggrang. Nek anu nutuki aku. Oh ya wis dadi patung Ah, Pak. iya, Mentok dadi kowe. patung. Patung bebas. Alah Wong dadi wedok wani karo wong lanang. cara aku dadi Bandung langsung tak ambung kowe.
Mandak patung ora apa-apa. Ndang kowe Bandunge ambungen mlebu polisi we. Ora apa-apa wani ae aku. Lah, tapi lampune pateni sik. Endang iki. Iki penere ning sendi iki. Dah, apa? patung ning kene iki merusak pemandangan. Lah kudune Angkatan rono. yo angkatan dhewe to. Aku masa Bandung. sutradara mbok kon angkat-angkat iki lho. Aku wis dadi rol. Jatuh nong kayak aku lho. Ambruk, Dok. Ambruk. Nah, aku tak njajal mic. Entekno kono. Mikku rada ora patek penak, ketoke penak iki. Halo, halo. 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 Mik. Oh, jaman biyen mik batok ngoten iki. Oh iya ning dhuwur. Mike ning kono. Mik endi? Halo. Mik sing endi ta? Kuwi lho ning anding speaker. Mari, mari. Tok, tok, tok. Mari, gak ayo ndang wayangan. Lah urung mari kok. Piye, aku iso ngatosne ora iso ngempukne lho. Mari. Masa dikomjet gak empuk. Ora, iki nanas iki nggo nanas. Mari. Tok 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 tok. Tok tok tok. Mbah Lurah nyambut kolore Mbah Lurah. Arep mbok apa? Loh, Ponorogo kondang kolore warok Ponorogo. Lah iki disampluk kolor mari iki. Lah yen ora ngono ki engko mandek terus mboke kaget mulih Kowe kok. iki lho, kowe iki lho. Kok teles to, Jo? Ora cemplung banyu ae. Heeh. Mari, Dok. Loh. Ayune tumpuk unduk. Ta. Etan. Kowe nyanyi. Apa kok iso? Ganti aku Yen sutradara. sinawang cecer langkung sak solae gandes luwes merati gawe seming pandulu manutosi rasun pondong. Nggih, bawane swantene sae nggih Pak Eko. Nggih. Ah, tibane nemen. Nah, Nemen. Nggih to, Pak. temen. Tembange to? Nggih. Kowe kok ngatur-ngatur nemene jauh piye to? Lah wis kadung dibawani lho niku Pak Bos. Sapa sing perintah nembang nemen? Lah iya Bocah nek sapa lah. sing perintah nembang nengen? Tak biacok pisan kowe iku malah. Nemen kok iso nenen iki lho. Aku ora tau Ngatur, bener. ngatur. Mangsa aku kok. Napa niki, Pak? Hah? Diaturin apa? Lagune napa, Pak? Apa Napa, ya? Penake apa ya? Lembuh. Iya, ninggal katresnan. Oh, cocok. Heeh, ninggal katresnan ae. Versi C. Iya no. C. Iya. Versi C terakhir direyokne Mas. Neo. Ah, itu Oke. barongane aku Oke. dadi gandongane iki dadi Gandongane. celengane. Aku sing nanggap. Kowe jungke njaluk penake tok, Dok. Ayo diaturake. Siap. Ayo. Kalem bae Mas ya. Awas. Ya. Ayo. Yo. Atraksi. As. Loh. Us.
kok. Yo. Yo. Awas. Wah, Jatile. cincing iki. Yo. Aja dhuwur-dhuwur. Kathokmu suwek no. Yo. Hey. As, lo. Ya, Wis, kowe. wis iki wis. Sik. Apa? Pripun Pak Bos? Loh, iki wis duduk niken iki piye to kowe? Iki. Oh iya no. Eling, Nduk. Oh, sik niken. Derek, nikene. Sik, derek. Lah kuwi kok enek Hak dhewe duit sik wong loro. Piye to? Engko lek demite mlebu ning kowe apa ning aku ngono lho. Oh iya. Ya. Soale ki demite saking Amerika, Pak. Wah niki. Oh, Dadi dolar angel berarti. tambanane. Hak dhewe duit sik, ya. Ya. Lah. Ayo padha jogete, ya. Sapa sing atraksi? kowe atraksi munggah jungkir balik. Hai. Hop. Kesane cangkem mosok dipancang. Kowe iki iso menek apa ora? Ora iso aku ora tau penekan kok. Masalah ancik-ancik ya pundak mosok cangkem nggih pancatan. Lah sing nyantol kene lho Mas, cang ikine lunyu ae. Aku rasa menek lho aku. Ora iso. Musuh niken juk sore joto si musuh iki ditungkaki. Lah ora iso menek. Lho wis ombo. Lo. Masa alah niken. Yo. Kokoro, ya. Was. As. Lah. Golek sing resik. Ah. Yo. Lah. Oh, pemanasan. Sik. Ayo Mas, Ayo. karo sampean Mas. Ya. Kowe. Lah, nduk, masuk. Eling nduk, wis tak kandhani wong wedok aja jungkir walik. Nduk. Kan. Jenenge beken to. Ikan. Slumun selamat wiwitan bilai pungkasan selamat. Nduk, jenengmu sapa, Nduk?
Oh, jenenge mukok. Ken, iki niken ya. Iki niken. Ngesake jiwa ragane niken, Mbah. Gendang alih ya, Mbah. Namine sinten? Bahasane ngono kuwi. Entuk iki demite masuk angin. Jarene kok Amerika kok basane ngono. Anu dahar, Mbah. Nah nekoni gak ngono. Lah piye? Kok malah kethek-kethekane lho iki ya. Oh ya. Nduk, Anu dahar purun. ngalih ya. Mimik ya, saiki ya ben rano. Oh alah. Panganan. Oh ngombe. Nggih, ngesake jiwa ragane niken nggih, Mbah. Nggih ndang alih Ponorogan. Nah, ngono. Kalih ya, Mbah. Selamat, Bro. Selamat. Woi, Wes mari. Oh, dadi. Wis dimbarne kae, dimbarne kan. Kan dimbarne. Anu ya, lek dadi kaya KBK kok. Dimbarno ae. Heeh. Wes matur sembah nuwun nduk Nggih, niken. matur sembah nuwun kan. Diteruske ngono ing Nggih, tembangan matur lainnya. sembah nuwun, Miko. Iki wis ditokne wis bene, Mas. Nggih, kersane nggih. Heeh. Kamu waras yo ngrusui kancane kowe. Ben ngono ae. Aku tambah nono. Mah, Pak Eko, tambah nono. Ditambane opo kok awakmu? cegukan. Aku tambah nono. Pun kersane ngoten mawon, Pak. Iya. Tetembangan, Pak. Nggih, teruske. Nggih. Dagelan telek. Awakmu disembur karo niken iki, Mang. Alah sampah-sampase niku lho. Ben resik, kowe ben resik ngono lho. Resik sak untu-untune to kok. Sik, niki wonten pamundhut, Mas. Napa dibahas? Diwaca dhisik. Nggih. Nggih, Bapak Suwarno. Nggih, Pak Warno. Tuku reog Gading Mas. Nggih. Campur sari sambitan Ponorogo. Menyediakan segala macam khas Peralatan Ponorogo. reog. Nggih. Iki gendinge wis sing kepenak ya. Yen bisa sawangan karo podang kuning. Nggih. Khas jaranan versi. Oke. Nggih. Niki wonten malih ngaturaken sugeng dalu Nggih. Pak Dalang Eko kalian krunipun sedaya Nggih. nyuwun lagu Wisa Tresna saking kanca-kanca YouTuber ya saka Nggih. kanca-kanca YouTube ya. Nggih. Terima Ijo kasih. Production ya. Wah. Matur suwun. Terima Teruske kasih. Puri Ratna. Oke, Ya, oke. Puri Ratna. Topel wong lekan golek momongan. Iki blonjo ngapa Mbak Yu badhe pindah. Ampun delok Mas sampeyan ampun jiwa kula Awan-awan luka blonjo nang pasar bae. Ora pati penting. Mbak Puri. Nggih. Niki Mas Yuto. Enten, Nggih Mas. sugeng dalu Mas Yuto. Mas Mio. Tepung Mas ke. Mio nggih. Boy. Oh, Boy. Nggih. Oh nggih, Mas Boy sugeng dalu. Boyo. Boy. Iki Iki enten pamundhut. Nggih, Ya, napa? Saka apa jenenge teman-teman panjenengane ingkang wineng-wineng pakurmatan Bapak Dewan. Dewa Oh nggih. nggih. Pak sing Pamuji, Cipek- Pak Komplit. Pak Miseri, Nggih. ya Pak Teguh. Nggih. Nggih. Ya, Ngaturaken wilujeng dalu Pak Teguh. Nggih. ya Pak Teguh iki saka PDIP lho. Nggih. Anu. Tepang niki bucarik candi kok. Oh iya ya. Nggih, bucarik Awakmu candi. bucarik melarak apa candine? Candi kula Pak. Bucarik Oh, candi. Nggih. Ya. Iki mau pundutane tembange gelo. Oh gelo. Heeh, Siap. gelo. Nggih, nggih diaturne. Nggih. Diaturke babar pisan gelo. Ya. Nggih, nggih. Monggo Mas, diaturake Mas. Ya. Tembange gelo. Asik. Nyukus lawan
Nggih, matur thank you. Sampun katur Mak Cange Yuli, Nggih, Bu. wah terima kasih. Ah, Terus ya Mas. Siap. Nggih. Aku arep pengen iki. Sinten? Putri. Putri, Ya, nggih, nggih. Putri Amamia. Mia. Ya. Wo. Diwasaku tandan ripet Rambutku lengane pomit malah kowe lunga sing ora pamit Waktu mikir awak urusan coba seru sing tak pikir jebule kaya Wah, Genduk iki Putri kalih genduknya Pak Eko. nggih niki enten pamundhut Mas. Apa? Ya kuwi podang kuning. Wah cocok iki. Podang kuning dadi diselo-selo ya Mas. Nggih, Selani. masyarakat Ponorogo remen klasik Pak Eko. Nggih. Tembang-tembang ngeten iki dawemen sanget. Jajal Put. Ya podang Put, kuning coba sepiro? Podang kuning sak pira, Nduk? Nadane ya. Langsungan nggih. Oh iya langsung. Pak. Tapuk kene ra. Ojo kereng-kereng to Mas. Aduh. Lho yo Mas aku gampang gembeng kok Mas. Ora sayang Tangisan ora. aku. Iya. Coba anu larase njaluk. Sutri iki gembeng ngono lho. Heeh Mas aku gampang gembeng kok. Ora, Sampeyan iso ora. nambani aku ya lek gembeng. Lu tak tambani ku tak tukono Sombok cilok. neng. Kok mek cilok. Sak pira? Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggolek sing tak sayang. Ngopeng miterengganku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Apik, Om. Bon, sip. Jajal. Dados nggih. Pun dados nggih. Damel ngeten sae. Ah iya. Nggih, siap. Monggo. Ya. Yo, diaturake. Podang kuning. Esuk awan ning omah wis ora krasan.
matur suwun. Putri Demia. Ya. Wah, lanjut Pak Eko. Niki enten pamundhut Mas. Nggih. Saking panitian. Saking panitia. Panitia. Ya dipun pandegani dening panjenenganipun Bapak Muhammad Sariaji CS. Nggih, Pak Saka Sariaji. kanca-kanca panitia. Ngersake lagu nemen. Nggih. Ya. Ingkang nembang Dik Niken. Oke, oke. Tembangé nemen anu Siap. Ken. Ya. Kejaba saka kuwi iki gua ana pamundhut iki mau Wisa Tresna mengko ben ditembangke karo Ardia Diwang Probowati. Kalian Dik Diwang. Ah iya, heeh. Sik nganggo anu wae, Mbak Niken keri untuk Niken. Oh, sik Wisa Tresnane wae ben di Oh, Mbak Diwang Rin. Iwang dhisik. Nggih, Iwang, Ya, Iwang. Sareh-sareh. Areh mawon Pak, nabut gawe nang gone dhewe. Begadang jangan begadang. Kalau tiada artinya, kadang boleh saja. Kalau ada perlunya, Begadang jangan begadang. kalau tiada artinya, kadang boleh saja. Kalau ada perlunya. Kalau terlalu banyak begadang, muka pucat karena darah berkurang. Bila sering kena angin malam, segala penyakit akan mudah datang. Darilah itu sayangi badan, jangan begadang setiap malam. Sampean kok ya apal? Alah, kula Pak, Pak. Pah. Sawi teng orkes Pak. Oh iya. Biyen ning orkesan sampean nyekel apa? Tunggu diesel. Oh, rumangsa aku kok. Nggih. Mangga, Dek. Heeh. Diaturake iki Nggih. Wisa Tresna, Mang. Bisa tresna, Pak Dewi Wang wis ngatasi. Pun anu nggih, putrane dijaga. Nggih, Ngapa? Mas itu. Lagi ngendut ta? Ngandut Ngendut. isi. Ngandut. Dapat Isi bayi pinten, lho, Pak. Mbak? Isi papat nggih. Nggih. Papat mlaku jalan. 5 mencolot lho, 6 blosor nggih. Roh kae ngebuk-ngebuk teng. Aku ora ndongake muga-muga tok we nular. Nular apane? Baguse ya. Rupane kaya jingkir kaya. Diaturake Wisa Tresna sing Nggih, piye, Mas? nggih. Iya, jajal, Mang. Sumeruping surya wayah sore mendung katon lelimangan. Oh, Wah, penak. dadah sip. Ah, nggih. Enak, enak. Terus ki, Mas? Nggih. Ayo, oke, monggo. Oke.
Matur Mak Cangik Matur Yuli, suwun. Bu. Mas Yudo. Siap. Awake dhewe sowan rene iki mau Nggih. urung mengucapkan salam yen ana ing Ponorogo ya ana Pak Dalange. Nggih. Ana Seniman- dagelan senimane. dagelan utawa komedian ternama. Nggih. Ya termasuk Pak Dalang, Nggih. ya Mas Dalang, Wilujeng Dalu Dayane kula nderek ajar wonten mriki nyuwun pangapunten. Nggih. Dagelane nggih enten. Nggih, ngoten nggih. Mas Titik Ponorogo. Ponorogo asli. Nggih. Lah nggih. panjenengane ben munggah jajale. Lho, lah napa enten? Disuwun kanthi sanget awake dhewe ya nyuwun to Mas Titik ya Oh, ben nggih. derek ngregengke swasana iki Nggih, wektune toh. sik eneng kok. Iya. Monggo Mas. katur. Ya, Putra iya. daerah kok. Ah, iya. Diunggahne no. Ayo Mas Titik. Ya. Nyuwun kanthi sanget ya. Nggih, dikasih jalan Mas Klitik. Monggo. Nggih. Nggih, kasih jalan. Nggih. Ah, nggih. Awas. Nggih. Endi ora ketoki lho kok. Nggih. Iya Mas. Awas. Lah. Oh, nggih. Ah, Wah. Iki mah kok ya. sipok malahan. Waduh, duh. Ketekan juragan angkringan. Mike. Iki. Mike, Dok. Wah. Alhamdulillah. Iya. Kula ing dalu menika kapatah dados dalang ruwat. Sampeyan iku masa sing bagian keruat sampeyan. Tak kira atur pambagio. Pak Do, Siap. dagelane iki engko rong sip awake dhewe genti lungguh genti nonton iki. Mangga katuran anu. Sampeyan wis kenal kae sapa Mas Didik? Niki Nika sinten? Lah niku sing dipesen Mbah Lurah ngriki kok.
Malah to. Lah niku rencana benjing-enjing ajeng tumbal to niku. Ngoten mulane. Mas aku jan Sampean ki kudune ngene lho, Pak. Sing ngawiji karo dalang kalih panitia niku kula. Lah kok saged Sebabe Loh, dudul to. Seragamku delok kaya karpet to. Lho. ketoke pesene kok bareng karo. Wong iki turane tak nggo seragam iki. Nggih pangapunten Pak Eko. nggih. Pangapunten Mbah Lurah, Taman Sari. Campur sari. Campur Sari. Wong Ponorogo kok ndak eruh iki. Campur sari. Taman Sari. Pikir aku wis beng niki wae jagong tenggene Mbah Lurah Purworejo. Oh nggih. Mriko nggih wayangan bablas jagong ngene Mbah Lurah. Campur Sari. Ayo. Niki kula nderek Bingah Ponorogo sudah mulai berbudaya. Amin. Mulai hari ini sampun kula itang wonten 5 titik pagelaran wayang kulit. luar biasa. Nanging ingkang kalih streaming YouTube. Yang asli ngriki Wah, matur nuwun nggih. Derek anu mawon. Derek sumbangsih lelagon kemawon. Nembang mawon. Mungkin nek kula Banyol menika wonten pembanyol ingkang sampun Sing wis remuk. Sik. Apa? Pertanyaanku siji. Apa nih? Apa? Mambing kowe duduk iki. Sing mang bengi mati. Urung. Ojo. Keterak bokong. Aku ki seneng karo Pak Yudo ngeten nih Mas. Tidak membeda-bedakan seluruh konco-konco komedian Jawa Timur. Lah, nek aku karo sampean jelas. Nek Mas Yudo itu keluarga kan mengangkat generasi muda komedian bagaimana bisa mengeksplor dengan budaya komedian. Mulane ngejak ngene-ngene karepe lak ora ngerti to. Nek ngejak aku sampean jelas larang. Nek ngejak iku lak 750 mangkat. Ngono dadi lak Ngawur. Piro? 750. 350. 350 dhewe mangan jaba, Mas. Rokok njaba mangan njaba. Budal takon ngebis ya. Tak tempel kok bengi sedela wae jojak mulih ning Ngawi ya. Oke, Lah apa? Anu untune arep tak nggih ngeroki bojoku delok wae. Tembangnya apa Mas Sidik? Mas Duduk. Lagu saya sendiri. Siap. Ini saya spesial untuk beliau Bapak Lurah. Bapak Lurah Legatula. Nggih. Menika. Sampean sing ndi, Pak? Awakmu ki ngene. Awakmu ki golek Mbah Lurah ki Napa? Mboten iki jagong. Jagong nyun sangu. iki jagong. So njaluk sangu bar mluwayu. Mboten jagong. Mbak Lurah niku piyayine ora usah disuni wis langsung blobo kok iso. Kula nyusul niku sing sepisan silaturahmi kali warga Campur Sari. Yang kedua kalinya bahwasanya jangan sampai netizen itu mempunyai asumsi yang negatif bahwasanya komedian itu mempunyai persaingan yang ketat. Oh tidak. Kula iki dulur kabeh. Kali Pak Yito Yapi, kali Mas Percil Yapi, sing rapi mek kalau miutok lu ate apik. Sebab diapik itu Mas mesake to ngono, mesake. Tahu tak piki Mas gulul kucing dengan kamu. Iki rencana ki engko arep kon mampir soto pojokan Bibis itu. Oh, Kandahar. Lah kula nggih tetelan apik to. Nggih blungan soto lah gurih to bocah. Rencana ora dienggo tetelan Mas iki. Dienggo cethik geni. Dan Mas Sidik, Mas Duduk. Iki tak rangkai babar pisan niken ben jumeneng meneh. Oke. Niki enten nduk niken. Yo. Nduk ngene nduk. Nggih monggo dipun lajengaken Mas Eko. Nggih, kula tak lanjut niki langsung ting sodo. Anu tanggapan Mas. Apa neh iki? Tanggapan. Ning Pakel langsung nggih tanggapan mengke dalu. Lah sing dalange sik ning kene lho. Aku marani aku ya kan melu nggih soto. Pangapunten nggih Mas Eko. Racik. Mas Yudo. Siap Mas Klinik, Mas Gluduk sembah nuwun rawuhipun. Mohon maaf nyuwun pangapunten. Set to ya dipengestoni iki no. Niken iki yo. Dipengestono. Salah gutok. Salah gutok. Lek lagune ra masalah. Aku lek ketemu Niken iki saiki wis beda. Ya piye? Saiki malah ayu tenan. Aku lek wong ayune mulih bojoku kudu tak tekek ya. Astagfirullahaladzim. Lah masa karo Ini lho, iki lho tak critani. Kula kene iki pondok ki akeh. Iki mirengno to, tausiah ki mirengno to. Omongan. Dadi wong lanang aja. Dadi wong Ye. Wong loro kok iso kompak ya. anu ijol apa piye? Cangkem-cangkemane kaya Ah, lambene iki padha gingsule. Dadi wong lanang ki tresnanono wong wedok kuwi gematine wong lanang kaya-kaya nuwun sewu lho. Syafaate wong wedok ning nggon wong lanang kuwi swarga lho, Mas. Karo wong wedok aja sia-sia yen ora tresna tinggalen lunga. Tur yen kowe gawe gelo karo wanita, sak ora-orane titipno bali desa, sapa ngerti dopeni kami tuwa.
Ya sadurunge diopeni kami tua mesti dintekne yoga. Mangsamu. Tahu Niki siang. enten pamundhut terakhir, Mas. Apa nih? Yo, iki saka panitia ngersake nemen. Oh nggih. Bayi Niken Salindri. Jos, sing penting ini Dok, pelingi Om, penting ini. Nemen panitia itu nah. Iki penting tenan iki kangge sampean. Penting ya, Dok ya. Kondangan ning nggone dunia entertain. Iya. Sing penting aja mikir style sindrom. Apa kuwi? Aja mikir keartisan. Tetep Anda pasor dadi Nggih. seniman sing apa anane. Nah, Insyaallah awet, Nduk. Senengamu mbiyen jangan tewel, ya tetep jangan Jangan tewel. tewel. Iya, iya, iya. Kaya iki bojone iki Mas Yuda, bojone Mas Miyu. Conten bojone iki. Nggih. Senajan ta bojone iki ning omah modele kaya sego tok. Nggih. Dek nek ning jaba nek gule gak gelem, Aku mesti les gotok ning omah. tetep bertahan sego tok. Hebat. Iki petok ning jaba terus enek rawon gak gelem. Aku mesti gotok mulih nah. Nah, kuwi lho. Hebat, Tetep golek sego tok. Ning jaba kok enek capje. Nah, aku ngincipi sithik. Digawa sayurane kan penting to. Diulang piye? Terus ya nggih. Pun Kembang ya, Mas. Nyatutoke nggih, Mas. Oke, matur Kula nyuwun suwun. pangapunten saestu. Terima kasih. Nyuwun pangapunten Kangen tengene kula Pak kangen. Lurah. Kangen. Sing penting dalu niki kula jagong, Mbak Nggih. Lurah sehat, sedaya perangkat, saya beramanah dan terarah insyaallah warga masyarakat Campur Sari selamat ila yaumul qiyamah Allahumma. Amin. Bengi niki ngentekke ragat golek nikmat muga-muga ora kena laknat selamat donya akhirat Allahumma. Amin. Wis penting niku tok kula tak mampir teng Makasih ya. dalem sebelah. Mas Luduk, Oh, nggih. Mbak Nun, Mas Lidik, Mbak Nun. Iya, Kesus iya. mung sak lagu tok Nah, gitu. dinongo panjang umur, seger waras, kathah rezeki, sehat, keluarga, anak bojo. Wis. Iki nek ro kenekan ki iso kok ngelingi nek tuwa ngono lho kok iso. Karo adine bareng. Rambute wis putih kabeh. Niki lho Pak. iya. Wong dalange we mriyayi kok dagelan yak-yakan. Sing ngomong sapa mrene asine roh iki ya pengen. dalange mriyayi. Pulane golek lenggah lak ngosek ngono. Moga dilanjut Mas. Siap, ya. siap Mas Lidik. Terima kasih. Langsung Mbak Nun, lagunya Mbak nemen. Nun. Oke Mas Luduk. Ya, sukses selalu. Lagunya nemen Mas. Oke, Ya, siap. Niken Salindri iki saka panitia. Monggo. Panitia. Ya. Nemen.